ana sing di poti donya anak nek dipendem ngene anak papane gak digowo. Riko kaeman portunel Riko. Ah, kaeman. Yari se Riko kaeman. Kaeman wis. Sing nek ngomong kaeman. Kaeman omah. Karo bakal kaeman. Kaeman. Oma gak tak gowo. Nek oma dipendem digowo berarti keong. Halo, Cak. Dit, ketemu mana ini, Dit, ya? Pari, ya, Pak. YouTuber, Pak. Kegiatan warga, ngono lho. Kegiatan warga tadi ini karena corona. Iki corona sapu tak sampun ilang. Anti corona. Ini gak ada jarak 1 meter, wis setengah meter gak apa-apa. Wayahe mati ya wis mati. Nek wingi sing mati ku Pak Gusi. Yo. Isu iki sapa? Sapa? Pak Sena. Pak Sena. Oh, iya iki. Iki kerukunan ya. Kerukunan warga iki. Ana corona wis. Ana bengi gak ana awan, yo awan. Awan bengi ana sing mati dikubur. Oh, betul. Iki sing ngeduk cak pur iki. Cak Puri lo, makas. Yang ngadani, yang ngimami, yang ngeduk. Nah, iki kuburane Pak Gusti. Dadi mambengi iku Pak Gusti gak ono umure ya. Pak Gusti iku salah siji sing tuwek. Nek desa kowe mambengi gak ono. Terus isu iki mang ono maning sing gak ono. Wak Misna. Tarik. Yo pisan yo. Yo pisan yo. Yo. Apa yo pisan kurdingan nang. Koyo baculen aja. Ado sak anggo to baru mari weh. Wes ah. Ayo bacul se. Oh. Iso mung gak sampean. Lho jero-jero lho. Nang hulu. Ngenyek wong ngrek. Wetan tok di wong iki. Ah, apa-apa aman, cak to. Kan ono jam birone wong iki, Mas. Siaran ya mas. Jam pituan? Jam neman. Oh jam neman. Loh dia itu nginceng. Kali normal e piro, Cak Ri? Pitu gak apa-apa. Ya tergantung, mal pitu gak apa-apa ya. Dadah. Pitu gak apa-apa digawe kabeh. Digawe kabeh wong-wong kanang ada. Cekang guling. Perlu wae cukup bali ini dadah. Oh, cekang guling. Guling jare. Jare campur ya guling. Oh iya. Oh, kok kelem karo nemani. Dikek wae. Dikek, Cak. Biasa terus aja tek bang Doryo guys itu kayak ini iya pak bagus pak coba syariat iya
Bapak ini Salim ya? Iya, ini Salim. Bayi Udin. Jemane biyen lek aka. Cocok biyen nek keren. Iya. Tak layang. Aja delok, Pak. Heh, tutuk to wis. Aja kula nek keren ben biyen yo. Kuat nek mlaku. Pun sampean mentas iki lho, kula dudu. Ayo, ayo. Lu menteri kok. Oh, jarum siap dibuat. Pemudaan sore iki gimana? Tuh, cara nyeprop gitu ya. Kasih tahu yang baik. Ah, kan lu ngomong, ya kok. Sikile abair wijing. Apa atas kok iso lawan ngisor ini sing gak mungkar-mungkar. Kaitan wong kasih jeneng. Lu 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 ya, Mas Tor silite wong iku. Apa wae. Kemudahan sor prei ngono, Pak. Bele sing kramo jare. Ya kono, bele kramo. Kok sudah kene paculan. Ono mana bahasa isyarat ta? Iya. Apa acul kok iki? Suarane aku. Aku yo kenal. Sahabat memancing ya. Tapi gak enak suarane rodoan iki, Mang. Asan pe ta bane iki? Iki umure ya. Pak Juli sopo ya? Kamu bilang apa?
Wak Zuri ya, iya terkenal. Sedino penghasilan itu 300 hari Riko. Lo iya. Wak Zuri. Angin itu. Angin. Pak Hafir mang mari ceramah kene saiki ceramah kono. Ya ngono to. Sampai kadang lu enggak pokoke wong-wong ke sendul. Pola piye? Sing ajane ku lho. Ya opo ae. Lah iki. Wis disorting ku lho kok. Telepon TV kok, telepon TV kok, TV rusak. Orang sak meter kotor. Jalan.
Kirim tak kalau keluar nongkrong kurang apa kalau? Kau nak? Semangat tau ya. Di wong kumah, kamu ini keluar aja botok. Sengah kasih pemudahan seorang luar do. Loh nah. Terus. Kalau aku mulai pertama sama jerumi ini siapa, Des? Juara-juara ya. Wong kumah. Aduh salumi lah. Aduh, gak ada saya sedih. Nunggungnya, jolah. Pemudahan seorang kata digantah ini taruh sak provisi, Pak. Jatuh. Tukang ya siap kabel, wong sembarang ono. Tapi kok gak wedok le pasar. Tapi wong jombot tok sing teges. Gak kono goblok le pasar tegel kok. Wong sing anu kono. Kae terus tak kono aku goblok. Opo ya lu pasang bar kalau. Ini po aja gak kreatif. Dundi. Ah, yang ngono kenceng no. Wedi jogrok kula niki. Nah, yang ngono po, gak usah dikeruk no. Ramike, tolong. Ini ki riari, ini ki kano sing di poti donyo anak nak di pendem ini kan apa panik, gak dikowo. Riko kaiman portu dulu Riko. Ah kaiman. Yari se Riko kaiman. Kaiman wes. Sing dek kowo kaiman. Kaiman nomor. Taruh makan kaiman. Kaiman. Oma gak dikowo. Nae oma di pendem dikowo berarti keong. Ya Allah. Nek Riko Wak Suri, Wak Parni emang apa enggak? Ini kiri, gak ada jabatan, gak ada pangkat, gak ada apa, gak ada usoge, gak ada status, podo di pandemi kabe. Kok mau ditempe sih Pak Rehan? Ya gak lu ojo cok. Ojo di budak ojo. Pokoknya wis mari intine. Hei, mangan yo mangan. Hei, Awas, kamu aku tak jauh. Mana ngono duwe lak ceketem. Iya cekelon wis, bapak wis ate buyar. Nol duwe. Iya. Oh mule wingi juga. Mule duwe tok mule wingi. Mule rokok siji ngono wan.
Pondok pancelawe woi. Waduh, kenikmatan ilahi iki, Pak. Mari ngeduk swara-swara ya di mangan ini ilang wis gele wis lali. Eh ini nek kanong ini nek gaptol. Tradisi ini ngomong ini jare. Tradisi Pak, kanong iki gak semangat wong. Ngilakno sing ngono ngene, ngilakno apa sing ya. Tak no. Mari kok bungkusan karo wong-wong bolae. Iya bener kan. Ngene iki seneng. Sikola apa ngene ngene. Jamu iki. Kok ono padha ono sedet. No. Ha kene kene lek. Wong jajar pemuda ae, pemuda. Ya tuwek. Jadi video aja. Ojo ngomong ae lemang. Ayo ngomong ae konku. Jamu. Lho kok iya. Lepel nampak lembunya enak. Ini aku kecewa. Apa kecewa? Aku mah landa aku. Kurang abdel wingi. Angane ya paling mana ya ini. Teko air koro do isu iman. Ini teko. Pengikira tuh. Pas sebelo aing landa iki mang kawan mana engko. Awas ini. Awas ini wal. Nanti pak, nanti pak. Oke pak. Ayo, coba. Mboten lumetu lumetu gak iso ini penghormatan ingkang terakhir kula suwun sarana iqomah mawon sarana ngadeg mawon rin illa bigalimatin fadakhuli faibadi fadakhuli jannati baru lenggah amanat ingkang nomor kali kula suwun griyane sohibul musibah
pun sampai kosong boten diadakan wawasan yasin lantas kali sebab menika jenazah utawi mayit selama 40 hari madosi anak keluarga nggih sambate mayit kodimuni ndi anak keluargaku iki nggih madosi kok disepiaken dalam arti boten enten wawasan yasin lantas menawi kosong sambate mata dhabu dibuat nang dia kuiki dicipat nang dia kuiki kok anak keluargaku kok sepi gak ono di maca no Al-Qur'an lan ya yasin lan turut monggo menika kula suwun ya iso kibul musibah pun sampai kosong boten enten wawasan yasin dan talil selama paling minim 7 hari kranten situasi ini sing koyo ngoten iki pun sering kula utarakan di toto sun sak rapi-rapi mekaten supados diperhatikan. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La لا شريك له له الملك والمحيي ويميت وهو حي دائم لا يموت بيده الخير وعلى كل شيء قدير كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور يا إبو مسنا أذكر الذي فرج علي من الدار الدنيا إلى دار الآخرة ويشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وأن الموت الحق وأن القبر الحق وأن النعيمة الحق وأن عذاب الحق وأن سؤالك ونكر في الحق وعن البعث الحق وأن الحساب الحق وأن شفاعة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم حق وأن النار الحق وأن القائل تعالى لأهل الحق أبعث من في القبور فسير في أدباك السارة وبين أساكر الموت فإذا جعلك موكلا بك وهو منكر ونكير ولا يزبك ولا يربك فإنما خلق عز وجل فإذا سألك من ربك ومن نبيك وما قبلتك وما دينك ومن إخوانك فقل لهما بلسان فاسح واهدك بصحيح الله ربي ومحمد النبي والإسلام ديني والكعبة القبلة والقرآن إمام والمسلمون والمؤمنون إخوة فقل رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا على ذلك حيث وعلى ذلك موت وعلى ذلك بعثنا إن شاء الله تعالى من الآمنين ثبتك الله من قول ثابت سبك الذين آمنوا من قول ثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة يا أيها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي أفضل الذكر فأعلم قوله لا Allahumma ya wali walidayna amin wa li walidayna amin.
Kataan ingkang saged kula sampaiken dhateng panjenengan sedaya kula akhiri assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad.